Para kadang ora ana wong kang ingaran urip kejabane wong kang bisa mikir serta tresno marang wong kang ringkih lan nandang popo cintroko. Bisa melu ngrasakake kesusahane lan loro lapane wong liya. Kanti prasangka kaya mengkono mau ateges bisa nggaduh kekuatan kang tanpa winates kanggo mitulungi wong liya utawa sepadha-padha kang luwih nrenyohake tinimbang diri pribadine. Pakarti mono darbe awake dhewe, ananging woing pakarti dadi kagungane sing gawe urip.